lho, iki lho kene iki rada ngarepi lho. Nur, ngidul sithik, Nur. Ngidul, ngidul. Ojo ngidul. Jadi pegatan ya kalau begini boleh ini tangannya dewe ya apa ini? Iki lho kene iki rada ngarepi lho. Nur, ngidul sithik, Nur. Ngidul, ngidul. Ojo ngidul. Jadi pegatan ya kalau begini boleh ini tangannya dewe ya apa ini? Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.